Jadi iki ngalai pondok pesantren sifat sing muridnya ewon. Ya. Siji menungso iki, ya kan? Iku nilainya lebih dari ini, sewu sewu murid kuwi durung karuan oleh dawuh sing kaya kuwi. Paham ya maksudku? Nah, tatanan kaya ngono kuwi aku bingung dulur jatine. Apa Gusti kok mbok tunda? Lah ya kowe kowe ngero iki kok nalika kowe nglakoni. Nah, jan mbok tepati waktune tapi kowe nunda. Artine waktu aku ngerol dulur ya. Padahal aku wis berusaha berusaha jujur ya. Nalika aku perjalanan ke Kalimantan, aku kuwi sering janji breset. Ngene. Waktu aku kulak barang tak mendringno, tak mendringno kuwi tak bono ngono kuwi ya. Kredit ya kan. Nang daerah Kalimantan kuwi jarak tempuhnya kan ada, tapi aku waktu dipeseni, man aku pesen ini. Oh iya. Ini besok Selasa saya datang. Tapi soal jam berapanya nggak tahu. Yang penting aku Selasa datang. Ya kan? Apa yang terjadi? Jam songo esok budal teko darani. Ser jam siji lah kayak teko dulu. Jam siji esok bengi. Tapi selepas hari. Padahal aku berusaha tepat waktu. Dengan alasan apa? Kejebak anu banjir, kejebak anu rat. Soalnya yang jenenge apa jalan jalan anu ya jalan Kalimantan seperti itu. Jadi angger liwat kudu gawe rencengan dhisik kena diliwati sepeda motor kadang lagi anu liwat terus kejeglong bongare meneh sampai nggon iku kadang jam loro juga jam loro malah iso iku ya tetep dodok mergo wis kadung janji bayang no lho iku lho aku wis tepat waktu karepmu lho ngono kuwi wis dihukum iki. Nah, aku paham perjalanan ini karena no kono kuwi. Mas Wakit paham ya? Dulur-dulur liyane paham ya? Duh, iki lho dulur, tak kandhani. Lah apa maneh nek awak dhewe iki sing sering dledek. Wis. Mangkane perintah agama, mbah Hindu, mbah Buddha, mbah Kristen, mbah Islam, mbah wujud kasunyatan, iku padha perintahe, lakoni tepat waktu. Bener jane. Tapi kan alasannya orang ngerti. Paham ya? Dasarnya kan orang ngerti. Apa mau kira-kira udah-udah ini? Naik kue breset kan orang dituduh. No. Nah, saya kita tuduh. No. Mergo aku ngalami Dewi ceritanya seperti itu. Ya, makanya, naik yang dulur sing ketemu udah-uduhan. Lah, yo, dawa di yakini kok anu. Ini setan apa sopo. Lu sama melebu adisi. Sejati ini sopo sih mau kosong. Ikan kosong masak no soalnya. Paham ya dulur ya. Mula tatanan urip iki kudu mbok pahami tenanan, syukur iso mlaku aja syukur gelem mlaku, syukur ngomong aja syukur angger ngomong. Kowe mlaku kaya-kaya kowe iki wis iso tapi nyatane kowe kok mlaku ora teko. Lha iki lho dulur ya. Mula tahapan demi tahapan sampean kudu memahami kabeh iki dulur ya. Sampean aja kaya cah cilik dulur. Saman oleh dawung ini langsung saman muring-muring. Wah, gero kabe lakoni ini. Dawung saman dewi ini lakoni gero kok. Saman kok ngomengi. Oh, saman kok gero, tapi saman gak gelem nyadari gero ini sampe ya. Paham ya? Nah, lek eneng sing kenal karo Mas Abidin Krian, ya. Sapa engko sing anu Mas Tarom iki sing anu ya, iku. Dewe ngene nandare podo. Dene merasa oleh dawuh iki critane ngene, kongkon kulaan menyok 20 kilo. Ya, mergo penggaweane kan gedhok lindri critane. Dua orang wis kulaan menyok 20 kilo jedet digawe ra dadi. Mesin digawe anu iki menclek. Sing ora ora iso ngetok sing ora iso apa masalahe? Ya mergo dene dhewe. Dadi dene takok, Kang, kula niki asal dawuh, nyatane kok mboten sesuai niku dhewe. Lah iya sampean saiki tau ngelakoni ingkar janji apa orang ini dia macam ngelakoni sering kalau dia nyawis dijawab awalnya orang tak dudono dasare ngomeng piye to Kang Jito ini ngulangnya kok ora sesuai karo kenyataan dawuh sing bener iki sing piye carane bedakno piye wis lah saiki sampean tak dudu ngene terus apa nyalano sapa kira ayo ngacung apa nyalano sapa sampean sampai sedetail itu juga. Duh, piye mangkane? Mangkane laku iki urung eneng dulur njogo.
detail nong ini ki mergo akeh pelaku urung tahu dadi wis ngandani wis sama tak duduhi ya makane akeh dulur-dulur sing padha kejebak iki lho permasalahane ya mula aku ngandani kaya ngene iki supaya kabeh iki ketemu sebab nek sampean ketemu sampean mesti bakal melaku mergo sampean bakal roll. Oh iya ya berarti nek ngono aku saiki ya tobat aku berarti ya iki. Lah aku ya raja geroh berarti saiki. Wes ya. Makane apapun yang terjadi dalam perjalanan gak enek sing anu, gak enek sing sia-sia, wong iku pembelajaran sampeyan kok. Makane ketika sampean mlaku, sampean yo kudu gegete tenanan. Waduh berarti aku kudu nambah power. Ya. Makanya diantara nih, kaya Mas Anu Eko ini gimana, ya kan? Ketika sampean dikongkon poso meneng, kudune sampean kan langsung ngegas, medun, sret. Makanya menengnya nokono saja nih, sampean menengnya lepas teko aku iku mau. Ngono loh dulu ya. Makanya dulu, akeh sing kurang wani dulu, ya kan? Laku jati diri iki wani mlebu tenanan. Sebab no kene iki akeh ketika ditantang karo kondisi tenanan mundur ya mundur mergo apa mergo no kono tantangane bento kata-kata wis krungu bento iki bentone sampai pirang dino kan sapa yang pertanyaan gek nane ngene iki ya anu Jabodetabek Mbak Endang Kang kalau ini bento sampai berapa lama Kang ini no. Berarti kan kurang mau tembungi kan lebih ya San makanya tahapan ini dulu ya tahapan ini saman bento itu bukan bento kaya umumnya wong lepas sifat duduk saman paham dengan pembicaraan ya kan wong ora paham dengan kita tapi kita bisa menerima pembicaraan orang lain bahkan radius 10 kilo pun ngerasani kita kru apa dia ini roh wow, ini dirasani ngono. Suatu saat ketemu gue tebak mesti nyata rene ngomong. Anu ngewer kalau nih pada sih. Lho iku nyata iku. Tapi posisi kita gak iso seperti kaya anu. Ya kan? Seperti itu. Contohnya Mas Karsidi ngalami dewi, ya kan? Seperti itu. Jadi lho kono gak iso awak dhewe apa ngero iki ala ngero iki. Jadi tak kira sampai yang kabeh iki dulur-dulurku wis masuk nang gone titik-titik anu rawan titik-titik rawan masuk dalam fase-fase iku mau makane ketika eneng aku manjing karo swara tatanane urip kowe aja wedi kene kayak ini bengi eneng tamu Mas ngateno Bojonegoro ya wong Bojonegoro dene iki wis mlaku jane wis penak jane nah kondisi sirah ngelu dites nang ngene rumah sakit. Tes nang ngene rumah sakit langsung dites, jadi darah entek. Ya, langsung dikono nama, tambah piro 8 kantong. Logikane, nang diilangi darahe. Lha wong aku iki beda apa iso kok. Nah, padahal wis tak kandhani, ketika ana tantangan opo ae sampean aja bingung. Beno wong kuwi aku sing beda kok. Ngono lho Mas ya. Lah nek sampean iki wis ana ketakutan, ya gagal lagi kau. Paham ya? Angel. Iku nyata dulur ya, iku nyata, iku enggak iso apa mbok hindari ra iso dulur. Mergo aku carane beda iku koyo ngono. Ya. Tak beda pisan dene kejebak nang rumah sakit. Lho ngono kenane ki yo mlebu nang rumah sakit wis tak kandhani, Mas sampean iki dibedo. Aduh, lha kula mungkin nek kadung lho, kan katakannya wedi, nek aku mati tenan terus piye? Berarti kan wis wedi tekan aku, lha ngene kok apa metuki aku? Kang mongko nalika umpama dulu ya, nalika aku umpama aku waktu perjalanan kae, lha kok aku sampai di gawan rumah sakit. Menawa ora kan rumah sakit, umpama aku dibuka lawangku, lawang kamar iki, ya kan? Menawa disiarno dulu san. Wong aku wis lepas kesadaran sama sekali. Tapi aku kan
Mergo bojoku sakjane pokoknya mboten cah lebet. Nggih, mboten cah lebet. Dadi sak pengen mlebu nang kamar. Pokoke kula dus putih mau mboten cah dian. Di loki maksudnya. Jadi aku wis lepas babar pisan ning ngono. Niku. Ya mau anu ya disiarno tenan wis an. Nah, kan kok karo sampean. Jantung, jantung kang piye kang dadaku ngene. Lah ya wong kowe iki tak gandeni wong kowe tak beda. Aku lho mlebu supaya kowe engko semaput nek iso semaput aku teko. Kan kuwi permasalahane. Nah, aku mlebu kowe ora iso nek gak lepas kesadaran. Ganti. Alame ganti, ngono lho dulur maksudnya. Paham ya? Lah iki lha sing dadekno tantangan keluarga sing gak siap iki, soalnya masih kondisi kaya ngono kuwi. Wis. Paham ya maksudnya? Makanya kenane dulur di Somali Riau seperti itu kan wis tak ada nih. Anu masih toh. Iki potong loro wis ben. Iki wis mulai tahapannya masuk. Pas ketika masuk potong ekran, ya kan? Wedaran malam sawe gak salah jadi. Eneng tak kayak tanda-tandanya jati diri masuk wujud masuk iku potong ekran langsung monci gulu podo karo ditegak podo karo. Klok. Iku langsung mendelik jenis masuk mami. Langsung tanpa sebab. Wah, panik wong wah. Piye iki piye iki. Ya ngebel. Ya wis ben wong iku anu tatanan cara nang legoni. Mesan. Yo bar ya wis, balik normal meneh. Seperti itu, nah no kono nilainya munggah kira Lio Dino, luweh patal meneh ya. Jadi teng gelero tangisan rakalan, dia yo jerune guyu dia nih. Tapi dia harus mendelik, ini harus ngancing ini kata. Ini mendelik, moto harus mendelik. Tapi dia ini guyu jeru ini. Nah, aku rapopo kok sebut tangis kok yang kono. Tapi dawe teko wes saiki, wani tenanan kita sih. Masa gusti. Tapi saya ngomong yuk berantakan tanah rumah. Akhirnya apa? Ya wes om, itu wes selesai kok. Ya wes selepas akhirnya. Nah seperti itu dulur tantangannya wujud. Nalik kok aku mlebu no kuasaku. Paham dulur ya mas. Nah koyong ini ki ora kabeh mampu. Mergono kono tahapane urung jangkep. Nah kira-kira nek sampean wis masuk nang rute ngene iki, fase-fase ngene iki, sampean yo kudu siap segalane. Sampean ora usah duweni pikiran kira-kira aduh itu kok mati tenan. Paham ya? Abot sejatine nemoni aku iki ora gampang sejatine. Ya. Mergo aku wujud sejati, kamu kok lho kowe tak beda kaya apa ae. Tak beda kaya apa ae iso wong kuwi kuasaku. Ya. Makane saiki logikane darah iku lho nanti parake. Ya jan. Darah kosong tak. Paham ya tuh. Nah, padahal iku lho kok dikono nang ngene bali tuh. Nah, ngene iki bali saat ini. Bali. Lha wong aku mlaku mlaku sing wis riyek rene dulur, mlaku tak cekeli iki dulur dadaku. Ya. Mergo kan wis kondisi wis entek maksudnya ya. Lho, dikono nang ngene. Balik neh kok. Piye? Padahal pukur monci kira to cetak ngene to. Lha iku lho bali. Energine bali. Ora sate nalar, tapi nek wani ngadepi tatanan kuwi mau. Wis. Jelas dulur ya. Jadi kunci utama nek eneng masalah napa dawuh kok bimbang iki dawuh tenan apa dawuh ora eneng dawuh gero kirane dawuh wujud. Nah wujud iku pengembaliane nok nggone tataane sampean dhewe nalika sampean berjalan iku mau mulai usia 15 tahun sehingga saat iki sampean usia piro iku mau ketika dawuh teko iku mau. Wes paham ya. Ya dawuh ora kenek mbok arep-arep. Wong kuasane utuh iku ora ngira sisip kok. Wong kowe ya aku dhewe kok. Tapi kan aku ngenteni kowe. Sak pira kowe temu kowe iku mau. Oleh nyalehno iku mau. Ya, makane aku gak ngelekno sampeyan, aku gak banggano sampeyan. Sing iso sapa sampean dhewe. Nah, mas sampean pengen takok Gusti,
umpami kula niku mlampah ngoten 1000 meter kula pun angsal pinten, umpami sekolah kula kelas SD niku pol kelas meniku kula pun kelas pinten, takok oh ngono carane menengo. Nah nek wis dawuh kowe iki ibaratnya kelas 3 apa metu kelas apa apa mlebu kelas 4 apa metu kelas 3 kowe siapno. Nah berarti opo sampe siapno ngene iki mang ora ono meneh pajak iku mang ono meneh. Mereka setiap tahapan bayarnya pajaknya semakin ekstrim. Paham dulu ya? Iku. Jadi dulu aku iki wingi iki nek nek saya rungkrungu ya informasi DI. Tolong bengi saiki berarti. Dulur Pasuruan Rejoso sing jenenge Sujono Effendi. Iya kan? 30 tahun kepungkur diwejang karo dulure. Dikandani Jawa diposok ki lahir no Bojonegoro golek. 30 tahun kepungkur. Lho berarti wis ana wong telu sing ngomong ngono kuwi lho. Iya kira-kira. Nek diitung wong Blitar sing umur 1942 kelahirane iku karo wong di Widang babat ngene iki langit Widang Tuban iki iku tahun 95 ya. Tekaro Mas Irin Sugiarto wong Jogorogo ngene. Iku pun endinge padha. Sok nek loretan iki wis muncul, nek wis medar ono tatanan gumelare menungso ganti kabeh. Tatanan sing lawas ilang ora kanggo.